Manis. Mbak Sehono. Iya. Jenengan ki milih kula mawon bangane wong loro ketok ayu ning gundule benjo-benjo niki. Gundule sapa? Ayo bukan ora percaya. Bejo sekong endi. Tak urus tenan iki. Kok ditendang piye to? Tak urus tenan iki. Tenan. Ya tenan. Oh, nah, Bejo nah, sekong endi. Lisa kowe gedawan lambe kok sajebulane. Ketoke ayu saka to. Pak niki tenan lho, Pak. Iki jenggok iki lho dagu-dagu iki nek sing. Oh, untune sik ngisor rada piye? rada mlebu dadi sik ngarep rada Merongos. Ora. Ngomong merongos. Lambene Nek dawa. tatin piye, Nes? Tatin. Apa piye? Lambene. Hah? Rasa wedi. Nang lambek-lambeke gundul-gundulke lagi maju wis gundul-gundulke lho kowe. apik. Apik kan? Apik. Sing apik apane? Nggon ndi? Pak, ngen kula putih ngene niki ireng. Ireng piye? Kuning kok ireng. Wah, nek ireng ora